gempur rokok ilegal merugikan pendapatan nasional. Halo Yu, anak apa? Oh iya ki anak barangnya, kowe pan pesen. Dong saiki nyong ora bisa lagi ngeter-ngeter barang. Dong kok bengi gelem ora? Engko tak ternawi saring peranggok. Ya, siap. Bosan. Pas. Ayo, Yu, ki pesenane. oh, ini pesenan Iya. ya. Oke, siap. Regane piro, Ci? Biasa sing kaya nang mau WAB. Oh, ya wis, Ci, tak jajete ya. Ya. Apa ke? Anak transaksi apa ke? Lah, ke rokok ilegal, rokok sing dilarang karo pemerintah. Sampai ngerti kowe rokok ilegal sing endi? Kayak ke rokok lho, gua ana ciri-cirine kowe kayak langka pita dia cukai nih. Nah, langka pita dia cukai nih berarti orang bayar pajak maring pemerintah. Nah, kowe nggawe rugi negara sebab kowe pajak bea cukai kowe didinggo kanggo bangun negara, gue bangun infrastruktur, gue bangun fasilitas karo liya-liyane. Angger lah nggak kita bea cukai lah nggak pajake gawe rugi negara. Lah piye sih Mas? Wong biasa aku ngatur kok. Biasa aku tuh kudu ngaji, regane murah tur oleh akeh, Mas. Orang mau nih kayak gue wis diatur nang pasal 54 Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2007 tentang cukai. Barang siapa sing ngadul karo sing menawarkan, gue bisa dihukum nganti 1 sampai 5 tahun penjara, ning ora denda 2 sampai 10 kali biaya cukai yang harus dibayar. Lah sampean ngomong ke temenan ora? Temenan. Dibuktine. Aku pun macam mau nang Google. Soalnya kayak macam pemerintah lagi gerakan kayak gini kan. Pasal 54 Undang-Undang Nomor 29 Tahun 2007 tentang cukai. Asli ya, Mas, Ble. Iya. Oke lah, oh situ. Oh, Lah piye sih wong wis dipesen kok. ora. Ini wis sampean ora duduk lho maning wis bener aja tuku rokok aneh-aneh wis sampean balik aja duduk lho maning. Ya wis lah. Lu. Situ. Wis. Mana Mas, ingat nyok. Iya, kalem lain kali tuku sing gendang-gendang bae aja sing aneh. Cemeno. Ayo gempur rokok Ayo, gempur rokok ilegal.